Salam tentrem rahayu wonten patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Adi Eko saking GKJ Genuk, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabdo Winedar dinten Rebo gangsal Agustus 2026. Dasar sabdo kapetik saking Matius gangsal 11 ayat 36 ingkang mekaten suraosipun. Sawise mangkono panjenengane banjur mundhut roti 7 lan iwak-iwak mau lan sawise caos syukur banjur padha dicuwil-cuwil lan diparingake marang para sakabat. Sarta para sakabat padha ngedum marang wong akeh. Sabdo winedar menika kanthi irah-irahan ngucap syukur lan andum berkah. Berkah saking Gusti tansah tumrap ing gesangipun sedaya tiyang. Ananging wonten tiyang ingkang dereng saged ningali berkah saking Gusti menika. Kathah tiyang ingkang sami sambat lan gersula nalika ngraosaken perkawis ing gesangipun. Menawi punika ugi tansah dipun tindakaken dening tiyang pitados. Ateges gesangipun tasih tebih saking pangucap syukur. Ing Injil Matius gangsal 11, Gusti Yesus paring pangandika tumrap para sakabat. Kados pundi caranipun supados para sakabat tansah saged ngucap syukur ing sadaya kawontenan gesang. Manah ingkang kebak welas asih damel Gusti Yesus kepareng maringi tetedhan tumrap tiyang kathah ingkang sampun tigang dinten nderek Gusti Yesus lan mirengaken pangandikanipun. Ananging para sakabat mangu-mangu awit kawontenanipun tiyang kathah menika. Nalika Gusti Yesus pitaken bab tetedhan ingkang dipun gadahi para sakabat lan tiyang kathah punika, para sakabat namung saged ngaturi roti cacah 7 lan ulam alit-alit sawetawis. Lajeng Gusti Yesus mundhut roti lan ulam. Dipun cuwil-cuwil kanthi ngucap syukur lan tetedhan menika dipun paringaken kangge tiyang kathah menika. Wonten 5000 tiyang kakung, kejaba tiyang putri lan para lare. Sesampunipun sedaya nedha lan tuwuk, tasih wonten 7 kranjang. Anggenipun Gusti Yesus mirsani kawontenan ingkang kathah lan ngucap syukur lan ngakarsa paring berkah. Ngatak para sakabat murih ningali kawontenan gesang tiyang sanes. Tansah ngucap syukur saking menapa ingkang kita darbeni dados dasar supados kita saged andum berkahipun Gusti. Menapa kita saged ningali berkah saking Gusti ingkang luber-luber ing gesang kita? Menapa kita tansah ngucap syukur awit sedaya ingkang wonten ing gesang kita? Menapa kita purun andum berkah ingkang kita tampi saking Gusti menika dhateng sesami? Sumangga kita nulodo Sang Kristus Yesus kanthi nindakaken sikep welas asih tansah ngucap syukur ing sadaya kawontenan gesang lan andum berkah saking Gusti tumrap sesami kita. Gusti tansah nganti kita. Mekaten sabdonipun Gusti. Berkah dalem Gusti berkahi. Amin.